monggo kita seseni sami-sami bilih pertemuan manten Neng Ayu Nurul Mahmudah binti Ahmad Ainul Yakin Ibu Sariati kalih panjenenganipun Roko Mas Muhammad Purnomo Adi Susilo bin Marjono Ibu Murtini mijil saking Bonorjo kunjuk priantin sarimbit Ibu Juru Pangrewusono monggo dipun pratihaken kanthi temu manten kunjuk dumateng koncorbana dipun iringi kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim monggo temu manten dipun aturaken. Bapak Warjono Sarimbit Ibu Murtini utawi Kang Makili monggo handherakeun sang pinanganten tumuju ing sasana rinengga. Salin
monggo Pak diatur mriko pinarak mriki. Nggih, sasampunipun besan rawuh bilih adicara ingkang selajengipun tanggap wacana atur pasrah bilih mangke dipunajeng panampi. Wondene pasrah wonten mriki kunjuk dumateng keluarga agung Bapak Warjono. Mboten kuwo matur piyambak badhe dipun sariyani panjenenganipun Bapak Abdul Jalil. Pramila kunjuk dumateng Bapak Abdul Jalil. Wekdal sasana sak sekabipun monggo dalem aturi tumuju wonten sasana mriki.